foto pengen disukain berikut.
nek duwe rezeki iki mbak iki kancaku plek ketekan. Kalau malah masalah duit wonge paham ning aku. Iki lho sing kerja ikhlas. Oh nggih. Ikhlas botongmu modrot. Lah kula kok kono satu malik rene tung-tung kaya geger. Tapi mbak iki omong luwes kowe le daripada kentung. Lah luwes nek ngobrol ngarep kaya ketek lembong ngono kan ya. Ketek lembong tapi njo rezeki mbak ya. Kok bisa tambah 100 to. Lah 50 bae. Lho paling ndak lah rezeki pripun Bang. Wong jane kula niku foto pengen disukane mriku wonten. Oh, akeh ngono kok. Siap. Wah, nggih Mbahku. Matur suwun paling endak iki apresiasi saka Mbahku dhewe sing saking pundi? Oh, Mbah Kungi mantan nggih. Sing wonten Kalimantan menika, Mbah. Oh, Senes. Oh, Nakodana mriki nggih. Sing Nakodana rasaken dana sing Kalimantan iku. Hei. Matamu. Rene iki sengaja dulure dhewe. Lah kok perkara duwe to, Mbok? Jerak. Ora kok aku. Wong diwehi 50 iki kudu bersyukur. Innamal a'malu binniyat. Ya jane nek digumpul nek niyate apik awak dhewe dikek 50. 50 mantene nek iso 200. Gedeng. Paling endak lak iki lak nek digugu nek kon kene iki. Oh. Oh, guyu kok. Nek iki lak sing kok salinge mau aku ki jane ro nek kene iki lak rombongan gendakamu kan kene. Oh, aja guyu lek ngompal kene. Iki ngompal. Lah paling endak lak bahagia. Lah menika sing paling luar biasa ning Nakodana ya iki nggih, Bos. Bos apa? Bos nyawere pentol goreng iki. Hei, silitmu ketok, silitmu. Rembug. Oke, menika sangka Mbah Kong kudu dipendet dengan ana duit kudu kerja. Kerjanya awak dhewe melu riyo kene iki mau. Iki padha karo dulure awak dhewe. Sing ndelok samene mbane. Kowe kudu totalitas profesional, tanggung jawab, aja perkara duit 50.000 terus kowe gelem salto aja. Iya ya, coken. Lato-lato. Lah lucu ora. Aku sih. Pedes. Ayo. Nyabut kamene. Turu tinggi. Yo. Oi. Yo. Si popo lagi. Kualik dibaleni neh. Saya napa saya, Bu? Saya napa saya? Ayo dibudale. La ilah. Lah kok yang macet dibudale kok. Saya kok iki napa iki? Kualik, topengnya kualik. Nggih nuwun sewu niki tegep sedaya mawon. Iki kualik ora kok perkara apa. Ya apa? Mbok tak endangi lah kok. Saya ketip 100 ora kualik gitu. Mau nyawali saya ikhlas itu. Ya saya ikhlas paling enggak balura kok barang ngeten ngono. Hei. Kowe nek nyeluk balura iki nyapa? Nyapa dosa kowe. Lah kok dosa ki ngopo? Balura aku ning kene iki sing oman kene karo aku cegeplek. Nanggap aku perkara seniman, nanggap apa nggih.
karo kentung sinoman